tas nggolek pitik. Pitik temu pisan. Loro. Pitik opo ayam? Pitik. Ora ayam berarti kok. Ora namaku pitik jenenge. Pitik ya pitik, ayam ya ayam. Ayam iki jago sing gedhe, iki pitik sing cilik. Oke, jenenge pitik. Anake pitik jenenge ya pitik. Nandok karo pitik di sendi. Di sendok. Oh. Me diane. Ndok karo pitik di sendok. Ora enak ndok rasa enak pitik, tapi ora ndok rano tapi ora pitik rano ndok. Wis mati wae wis. Iki wet apa? Iki jenenge wet apa ya? Jati. Jati. Jati niki ne cilik-cilik. Sing kuat iku wet gedang, iki cagak. Wet gedang iku cilik ora kena sing kuat dhewe iki wet nangka. Iya. Dunung ngomong belajar kae. Ndak dunung. Boso. Eh cepaplok malah karo adikmu digaean. Ge apa? Dedek melek. Eh sak karepmu. Iki artise YouTube sing yo iki ngerti. Mogok. Ngambek. Mogok. Lah wonge turu ae kok. Pegel. Aku prak yo pegel to, eh. Aku tangi. Wonge turu. Ya wis tinggal wae, murah marik gitu. Sing turu sapa? Awakmu. Pegel nawon mari mergawe. Enggak koyo bae. Rosok to. Tiap hari itu kerja, cari uang buat bini sama keluarga. Bosone Blitar undi. Bosone Blitar yang ini kok bosoku Blitar. Eh, yo oke. Bosoku Lamongan ra iso. Bos Lamongan mek greng ini. Apa nanti kon? Kon nanti kon. Kan kon kan kon tapuk cangkemmu. Ya apa radikei? Apaan radikei yo menengae gawan apa? Becet gede gue. Muncul iya apa cuma dor asal cewek mau gue mas biasanya nggak kayak biro sewu lubung sewu lubung kena gede sewu ping rokokan sewu ping telung atas sewu bro sewu ping telung atas sewu ping telung atas mana biro 600 iya namanya sangat ngat sangat tuh sangat ngat terus di gambar apa kareng apa sih dia lah apa dah lah dua itu sedih sedihnya kena omah piye tapi gak apa-apa semangat semangat ini mendapatkan uang buat ekonomi setiap hari yang penting tuh sama keluarga Blitar tuh enggak orang jaluk uang tuh aku duit dewe usaha dewe takoni sehat sehat kerja kerja aku ora kerja seminggu aja nih ini ora kerja seminggu piye rasane rasane nek awak mumet pikiran budrek utang akeh piye to rokok kok dinikmati cepet rong cepet rong cepet nglereni rokok ora iso bro enggak iso aku timbangane nglereni rokok ane kok nglereni rokok aku ra mergawe tapi ya iya guys penyemangat bro iki penyemangat hidup kok penyemangat iku ono piro loro opo bojo ya karo rokok iya kare kopi wah iki rokok iku paling enak iku enak emari rokokan enak itu kondi rokok teko lengan lo teko iki tengen iki masa weng rokok ngapeng ini rasa tau nun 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 ya